Nek rung suda tak kerokane neh raimu. Wes. Bisa. Tiba nak mung mang nggih sendok to, Ndut. Nyapa ora nggih pacul menisan. Lah wong patrane alat ya gur iki lho Di. Arep piye neh? Layak panas rasane. Enggak apa, Ndut. Sudah penak awakku. Lah iya to, Ndut. Kalau dik tiwukno kira-kira mulai apa ora ya? Kok kadung tak enteni suwi tiba gak mulai. Lah aku barang iki butuh kepastian jane, Ndut. Sik Di. Ndut. Ndut. Wah, malah ngicak nih. Ndut. Piye, Di? Curhatku mang lo piye? Tekon ndi to, Mang? Asmara, Cuk. Alah tenang ae lho Di. Dadi wong lanang sing kukuh aja gampang rapuh, sing tegar aja gampang ambyar, sing rasa aja gampang nelongso, sing wis ya wis. Dadi kaya aku ngene iki lho, sawangan. Ping pira aku ditinggali rabi. Buktine aku lho panggah tenang, panggah tegar menghadapi kenyataan. Iya apa ora? Yo, sampai koyo ngono kuwi, Ndut. Berarti awakmu bolak-balik wis tau pacaran oh ya? Sopo sing ngomong pacaran? Lah jarimu mang bolak-balik ditinggali rabi. Ya cacah wi lho Di sing rabi. Lah nek aku no gampang. Wah, alah. Boyo udah ngomong gak payu rabi ngono lho. Ayo. Wis ayo.